Iya. Pokoknya kejuaraan nih. Didonke. Tulungi, Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? Oleh tenan kok, Mas. Lho, monggo. Ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye, Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho kuwi. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho, Mas. Bu patenono sik lho, Bu. Apane? Ayo dadak kon mateni ngopo? Aku nek bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Delo. Kuat gendong aku ora. Biasa. Yo. Aku mbiyek iki to. Ciro lu. Sorry ya. Adepe rene. Oh, yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip ngopo? Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngopo toh? Selak ngelak kok. Terus piye? Selak ngerak terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho. Piye? Nyeleh gelasnya, Mas. Kesuwen aku medun wae. Nalon. Waduh, lho ya semono bobote tangan roke mak jelek. Lah piye iki lagi tangan ya. Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu juga sehat. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apane? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus? Ayo wis. Ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Mah. Patenono sik ya, Bu. Lah sapa Iki to? kagak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Aja entuk streaming. Lah tak delekke digadekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Kok Mah? Sing lanange jenenge Seono kok wedok jenenge Selin. Ora ngerti to. Sehono nek nang luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehanuk. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Ning kene Sehono. Iya ta? Selik. Selin. Selin. Wis kocino, Mbak. Selin apa silet? Ayo. Engko to ene arep ganti to. Ayo ra. Diseneni ayo. Selin piye Selin? Bu, Selin kon bubuk sik, Bu. Terus arep ngapa? Oh ya arti gandrung kowe iki. Seono kuwi pinter gandrung ya. Ya, aku mbok digandrong ya. Malu aku malu. Ayo biyen mantan penyanyi. Pada semut merah. Nek untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, beda. Terus piye? Yang merayap di dinding berbaris. Kok merayap? Berbaris tiba. Oh, Cecak baris. Ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang berbaris di dinding. Menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo. Kene lho. Anu kulino aneh. Malu Prengus, aku ampun. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye ta? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Isa ta kowe kudune isa. Coba dirayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Ya, nyanyi ya.
Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin ya iso. Oh iso nek. Iso tau Sing penyanyi. endi? Pak Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh ngono. Yo. Piye? Pak. Urung-urung kok Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Deng dong deng dong deng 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 dong deng dong deng dong deng dong dong deng. Hei, terus ke cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Ya, nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek ngono adu domba mengadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba. Stop. Wis stop percaya. Stop. Langsung nyaut. Yene jebelane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi Dilarang, Mas. rapal berarti kowe rapal. Judi Heeh. menjanjikan kemenangan. Judi. Wis. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho ana senggakane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng tang tang tang. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Iya. Ani. Kok lemes? Kok seswe lemes e? Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye wi? ana mat kamit. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit. Ora. ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana Aku- demit kok ngene iki piye? Aku dadi genderuwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan cak anslupi ngono lho. Coba selupono. Ah kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemu. Kok karepku? Sak senengmu. Ya, Wong tuwa ki kur meneng pokok. aku mau nek meng meneng. Tak obahne. Ya kudu obah ngono lho. Nah. Kedah-kedah golek duit walahno. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane ngono. Ayo, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Ayo. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Luwung nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kan madhep Kok rono? katon madhep rono iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau lihat. Rumah sakit daging. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing ndi. Dituwak. Ayo, muter. Ayo, tuwak sing ndi daginge? Kok dadak nikong-nikonge?
Nok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye ra wani ndumuk? Ora wani. Kene iki lho, iki daging. Mau wis. Sopo? Anting. Madura. Si Anting. Anting. Aku urung iki. Anting, Bang Cempoko. Aduh. Nek kan Bang Bangah nek kan. Ayo, podang kuning, Din. Ya. Ah, podang kuning iki. Apik iki? Nggih, Ramusti. Emas, podang emas kuning. Nggih, bawa, Pak. Sik, gedange tak undurne ndak kelingguhan. Aku sing diundurke men gedang ki ngopo? Bahaya. Oh. Jemek manek kelingguhan. Piye ta? Kematengen. Aku seneng gedang lho. Waduh, jan kita bar iki ya tak cilik meneh. Lah piye? Wis aku ora arep omong kowe apa-apa tok jurus kae wis. Piye ta? Jare gedang ayo aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian sih mah kowe iki. Jurus. Aku ning mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing Lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digip. Ora ono gedang kok digip iso. Ha iki dialog lurus e. Apa di platina. Tenang melenyok. Kene jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip ngono. Ora. Berarti wis lurus. Eh? Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari tadi. Aku kan gitu tadi. Saya tuh jadi pusing gitu loh. Sama anak-anak muda sekarang itu jangan tobat. Kok? Ayo sing nakoni ya tobat to. Ono ya tobat. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Najan wujude mung manuk. Agawe talining. Manuk. Hah? Hah? Piye to? Aku rung rampung aja di Yo dirampungke. Lah ya nek aku wis rampung lagi omong. Aku ora omong iki mau aku kesel lah. Agawe talining. Aku iki rasa ngematke se ono. Iya, sih. Dalem, Pak. Raimu tutup ana tas kresek. Hah? Nyilih jarike. Tanggo kudungan. Anjur kene nganggo apa? Oh iya ya. Tak siliket. Ya nek ukurane padha. Jenengan sing kono wae sing kono. Nek ukurane ketra padha. Nek mangklik-mangklik. Udah diam di situ ya. Oke. Rasa singshot. Ana. Alos manis termerak ati. Neno. Oh, Neno apa? Neno Warisman. Wis tak bedhek sakne. Waswinggan kelah lana goleki Nek kowe ngadep se ana kuwi goleki si blekok pincang. Goleki manuk brodol. Manuk apa? Manuk sing ra gacor kae rak mesti brodol. Manuk brodol. Alah mbuh teruske kono. Aku senengane ya mancing kok ya. Ha kepiye njakisane ya kur mancing kok. Anjak cedak kali, Mas. Golek isi podang
ku Mah adepe rene wae to. Aja madhep ro. Wes tatine cetok kena peletmu. Lah aku nek delok mburi iki Tua-tua isih. Yes. Ayo nyatane njaluk didep ngono kok piye? Mau mungkur-mungkur. Mau mungkur-mungkur saiki. golek isi podang kuning. Adep rene. Karang wong ki sok-sok wong wedok ki ora butuh bagus. Ora butuh pinter. Ning anggere ana wong lanang sing humor, marai guyu terus. Wong wedok iso sayang, iso tresno. Aku cinta kamu karena kamu itu orangnya humoris ya, Mas. Bikin aku ketawa terus. Wah, sawat cempol. Guyu wae sithik wae. Aduh nek guyu malah duwite karo aku, aja ngematke liyane. Oh, cemburu to bisa. Jangan cemburu. Jangan cemburu kita. Jangan cemburu. Ya. Ngata? Neneng. Ra eneng lagu kok. Ngata diajeng. Aduh, kayane kok njur diajeng. Oh, Mbok diwingking. apa-apa. Mane diajeng kok diwingking. Ayo Yang putri. Peyang. Ayo. Iba bunga ingatiku Ngapa iki ya pencet? Hei, kae bojomu katut. Mbah, wis aku repot ning kene. Besok dadak golek gawe aneh iki aku. Halo sayang. Aku jek kurang ayu apa piye? Cantik. Kene kok isih ngematke kono-kono matane. Loh. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahkan. Hidung belang juga enggak bisa. Nang. Wes, Aku iso nambani lho. Nek nganggo tangan loro. kuwi nek bahasa Indonesiane Piye tak tambani nganggo tanganku loro iki? geli Tak sogokke engko. kaya wong daden iki sogok. Jaman biyen nganggo kayu ya nek masak sogokke. Anggere mati teko mutuk. Si podang kuning yo. Nyandeng bisa polahmu lho. Temandang ra oleh meneng disengeni. Ya aja langsung begagah ngono. Pancen cah bagus ki repot yo. Repot. Kowe iki nek disawang bagus tenan kok. Ale ndelok saka pathuk. Apa le ndelok ro turu ta? Ayo nduk kene. Oh. Lamur dadi tombo Bener wis. Oh saiki wayahe obah. Iya, oke. Tak delok tandangi wong tua iki kaya ngopo? Loh, pengalaman. Sing Sing penting gerak iki ora saingan. klasik Tapi pasti. pasti piye? Pasti. Maju-maju, mundur-mundur. Pasti iki pagoda pasti les. Darani pasar mano. Alah kok mengarek tundangane nangan kono kuwi aku ngerti. Aku yo ngerti. Nek permen ki diapakne? Permen. Hmm. Nek nggonku. Gandeng randung tuh tak cemplungke wedang tak udak.
Kombong. Kok jenengan ya pinter banget lho. Pinter aku nek disleweng-sleweng kek. Sini lho gak kuat nih. Apanya? Nek gak kuat itu harusnya di sini, bukan di sini. Oh, jadi di sini, bukan di sini. Iku suwe-suwe ngono. Piye? Hebat. Lah ngopo? Di mana tadi? Di sini. Sini mana? Terus? Di sini. Bukan di sini. Iya. Tapi di sini. Di mana? Di sini di mana? Ya di sini. Iya. Kok ngene ngopo? Di mana? Di sini di mana? Saya kan belum tahu. Letaknya di mana? Di sini atau di mana? Di mana? Di mana? Di sini lah, di sini. Bukan di sini. Iya. Di mana? Kalau saya di sini, Mas. Oh, sama. Saya juga di sini di situ. Heeh. Apa? Di sini di situ. Di sini. Ayo apa? Ora di sini kan. Kayak mau lagu sing song. Ayo nyanyi. Ya. Ora plerak-plerok to. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran angkule isih tak sayang. Mitar anggon goleki ora kerasa esok awan ganti bengi.
do rem-rem ayam. Ayo. Mbok yo alon-alon ngopo kok yo cenanangan ora. Weh, dinggo gong. Mula jenenge Bagong, dinggo gong. Iya. Mula kudu diseseke nek ora ngono ndak. Do, aku seneng kanca-kanca ki jan kompak ora jamak-jamak nek melek. Heeh. Ayo nek melek iki mesti kompak kok ya. Nek merem mesti ora kompak. Heeh. Wah, piye reng jan seneng awake dhewe. Iya, sowan ana ing dusun Cikal Kring Bintaran. Sing keparang nimbali penyanyi para warga saka Cikal kene nggih kapandhegani dening penyanyi Bapak Haji Badawi. Heeh. Aku seneng tenan nek karo penyanyi Bapak Haji Badawi. Badawi. Heeh. Piyaine Lembah Manah. Aku ya keluputan karo panjenengane atro. Mergane apa? Ayo ndilala kok sing jeneng Bungah susah bejo cilaka, sugih miskin, lara waras ki pancen ora iso dijangka kok ya, Truk. Heeh. Bengi arep sowan ning daleme Pak Badawi, kok esuk ki suaraku blas ora metu. Weh, ora metu blas ora metu. Tak planet ya ora metu. Ngrekoso tenan, Pak. Heeh to. Terus tak presake. Oh, terus karo dokter niki Pak Bagong kudu ngaso. Paling tidak 2 hari, kalau enggak nanti pita suaranya pecah, malah suaranya enggak bagus. Aduh, mongko gawean isih pirang-pirang. Terus tak foto tak kirim ke Pak Badawi. Aku dilalah ana sing sago ngenteni. Ya, menjenane bapa pamanku. Paman Ploso Jenar. Iya. Paman Geter. Sowan brana, wah jan aku ngaturake panuwun iki tanpa upama aku nang rumah sakit ngatang-ngatang. Iya. Ning dilalah esuk kok iso sembuh ya kekuatane sing gawe urip aku bengi ora kendhat gone berdoa. Men suaraku dibalekake. Ya, jane ngopo to, Gong? Ngene, Truk. Sing jeneng wong nek olah swara kuwi aja pisan-pisan engko kan mangan gorengan. Oh to. Dadi aja pisan-pisan mangan wajan. Men sempal cangkem anu bangsa tahu brontak. Ya, gembus. Terus tempe kemul. Heeh. Kuwi aja dipangan. Luwe-luwe sing lengone ora ganti. Oh, ngono ya, Gong. Heeh, dadi lenga wis nganti ireng kae cek goreng aku ganas ning tenggorokan. Kuwi iso mateni swara. Oh, ngono ya. Wah, tenan aku ora goro. Aja ngombe es kok se. Nek kuwi kualik ning digawe ketok banget, Gong. Tes. Es teh. Es teh aja kuwi anu ku ya membekukan pita suaraku ya ora apik. Oh, ngono ya. Mangan sing ijo-ijonan, Truk. Ya, Kaya ta suket. Trek lencung. Bagong kanggo awake ketoke sayang kok kaya ngono ya. Men aku nekat to saiki. Ya reng nembang emoh. Lho, ayo nembang sing kepenak. Ya nembang sing apik, Truk. Ya. Pamundutan pirang-pirang ki ana beberapa kertas sing urung iso diaturake. Awak dhewe wis diparingi apa ayam goreng loro lho, Truk. Iya. Wis tak singgahke nang mobil anggere mingkari cakare genah baron. Genah pangan garangan. Iya. Iya mesake karo sopire kok dunake garangan lho. Ora apa-apa. Engko esuk-esuk iso tinggo lawuh. Iya. Asing separio dikeki kanca-kanca. Apa aku? Anggepe kok sak kepenake dhewe. Kebajak kakejebet kabejane dhewe-dhewe. Kabejane dhewe kok dikek-kekke ora. Mung karo Bu ayam goreng Bu Suryanti iki diparingke awak dhewe kok. Iya, ora muni karo wiyaga kok. Nirasa dikeki rasa kok ngene iki nek tegel-tegelan ado nekat wae. Yo.
nembang sing kepenak. Iki panjenengane Ibu Suryanti ayam goreng saka Mendungan nyuwun pepiling tru. Oh ya reng diaturake. Pepiling kuwi apik tumraping ngelingake wong supaya manembah marang kersaning Gusti. Iya, Tru. Iya. Sing apik tetembangane dibawani sapa reng? Manut. Kira-kira Bagong penemune piye? Dibawani sapa, Gong? Nek aku rasa digawake digawa dhewe. Dibawani karo digawake iki beda. Mana? Dibawani. Manggo bawa maksudnya pepeling. Heeh. Nyuwun suarane Mbak Ika. Iya, iya. Wah, nyuwun kok ming suara. Karepmu apa? Suarane Mbak Ika iki di pepeling. Aduh, LGBT tenan. Padha-padhane kemayu. Ya aja. Aduh. Monggo. Umpama ya ditibake kuwi Pak Bibit wis kersa. Wis Pak Badawi wis paring dawuh. Ya, mangga ya nak. Yo. Ana lek ngantuk Sapa lek ngantuk sapa? Wah, kowe bareng entuk Agnes terus kaya sigrak banget to. Kaliman jaman nom. Weh. Kaliman jangan nom. Kelingan zaman nom. Kelingan Cek tak ature sik. Kelingan jaman nom. Iya, betul. Arang Jagjasara. Keliman Wis, jangan nom. jangan heeh. Jangan Hidup-hidup nyetrumke nggih Mbak Seana. Ayo nyetrumke ya iya kok. Wis, uripku kok kaya bahagia. Rakitan ning omah terus delok-delok. Ayo nek nang omah, ana kene ngedhep akne ning omah ngedhep wedhus. Ha iya. Kuwi wis do doyak-oyak dinyang karo korban nih, Mas. Ayo dikekke. Dikekke nek ra entuk dit. Lah ya maksude iki dikekke didol ngono ora dikekke. Nah, ra ngono lah nek kok dikekke. Ale bayar sapa? Ayo. Kula panjenengan Mbak Seana. Piye? Sik neraske niki lho. Neruske? Heeh. Apa? Nalika. Nalikani ro ing dalu hatiku lam-lemen sira wong ayu ora bakal wali Mas. Yo, oi. Ora kaya kowe. Wes, sengkles ya. Wis ora piye-piye kuwi, Nes. Nggih napa? Wong kuwi iki mung kaya tawa cet nang grenderan kae lho. Nek angine gedhe ya sok ngene. Karang jakonise wis dol. Rumah sak kok suarane teng kelothok ya. Ting lothok piye? Awake kuwi Piye kowe? Pripun, Mbak? penak ya. Penak. Heeh. Tesih saged ngrasake penak. Aja banter-banter. Dinikmati angel. Mboten kula ki ngetutke jenengan. Aja ngetutke tenan ora iso menikmati. Gentenan nggih. Bareng. Lah piye to kok bingungke iki? Bingung anjak saking penake. Kae lho, Jogetane mau. Pak Badawi nganti sedakep kae lho. Aku masem lah nek didongani. Nggih, mugi-mugi laris nggih, Pak nggih. Besok gek menghibur mriki meneh nggih, Pak nggih. Nggih.
Wis mugi-mugi kagem Kang Mas Yono. Oh, nggih Dimas. Mugi-mugi enggal rantas untunipun. Mboten sah didongane pun protol. Lah iki rak mandi ngoten niku. Wis dongane malah werna-werna. Pokoke bengi iki kowe kebar Seyono. Berkibar. Wah milih sinden 11 iki piye ayo. Nggih. Mangke nek kurang yo cangkek kula tambahane. Oh, ampun. Pun tenang mawon, mungkin jenengan tetep nambahi kula. Ora masalah tambahi sampluk. Wah. Bul kejem. Piye? Ning katuranggan ki ketok kok. Heeh. Serem. Heeh. Nek nang omah ya ndredeg. Iya bener. Lah ngopo lho pas kasus nyantane ya ngono. Lah Lah nek ora ndredeg ki mau tak semingkir Agnes suruh ndredeg niku malah sae. Oh nggih. Jadi bisa getar sendiri ngono. Oh, mboten sah diobah. diobah-obah. Niku kula tertarik karo yo cangek koyo bakul cat. Alah klandung. Wah, jenengan kok apa-apa tertarik kok. Oh, aja lah ya, pancen seneng kok. Iki mergane biyen kancaku ngetoprak Mas. Oh, Ning terus dapukane apa mbiyen? Eh? Dapukane apa Pak Badan? Nggon galak-galak, macan. Pancen leres. Lo nggih ngakoni pancen macan lho. Kuwi lho saking kurunak kok kebraket uteke niku Mas. Nesu e. Ora nesu kok guyu wong ngene. Kuwi macan, kok anggere sing dadi macan teko. Ora iso mbedake psikologi aku guyu nesu apa ora. Ha wong guyu kok nesu lho. Nek biasane nek nggonku kentir. Nggih pancen. Lho, mboten kentir menika kentong titir. Mboten pancen pun kentir kula sak plak awor jenengan. Wah iya, aku cah edan kok. Iya. Malah nganti tak nengke wae. Iya. Lajeng nggih. Diteruske. Nggih. Teruske nggih, Pak. Lajengaken nggih, Rama. Nggih. Monggo. Kalian pun nunjuk. Nggih. Rak dereng sida bareng ta niku, Pak? Tuh, Rak dereng sida bareng. dereng. Oh nggih, dibarengke mangke gek empun. Bareng ke jenengan malam lirik mawon ngoten kok. Ayo nak. Budek kok kowe. Nek dum-dum cepet. Nek dum-dum. Ana dum-dum. Woi, Ngangsek. Pripun Pak De? Sehat? Alhamdulillah sehat. Wes sehat toh, Nduk? Mboten. Oh, ya sok dipresake ya. Lho? Ora sehat. Apa? Iya nek ora sehat. Presake. Nggih. Puskesmas. Puskesmas. Heeh. Apa nang toko besi? Lho, lah kok ning toko Presake besi? kok ning toko besi ora. Tak golekke besi cor. Ben rusa. Oh. Ngono lho. Heeh. Nggih, napa Pak? Ah sambel kemangi. Sambel Nggih. kemangi. Ya. Iso nyambel to? Saged no. Oh iya kudu. Jangan kula sambel napa? Rasa. Ngur kari layah tok kok. Muntune nek ndi? Muntune. Akeh disilih wong. Dinggo anu kacang. Oh, iya. Ben lembut ning nek saiki blender wis kepenak. Heeh. Iya. Blender. Kuwi blender. Kae herder. Oh ya iya bener aku jale ya ora kenal. Oh, trembelane iki. Terus anggepmu aku kenal herder no piye? Mboten kula mboten ngarani. Wah, ya wae kok. Kur pengakuan. Trembel. Nggih. Bawani mboten Pak? Ya, dibawani men kepenak. Iya, wektune ora, wis santai wae. Santai pokoke. Tenang, ya. Kale aku ya kuwi ngemban dawuh. Sapa? Ki Sapa? Ki Suwondo. Ning kok nyelot suar aku arep medun kok sesuk lara pilek to kowe. Sabar tenang wae aku ora ngopo-ngopo. Heeh. Kanca dhewe. Ya. Bawane napa Pak?
Ayo anu gelang alit rawo. Apa liyane gelang alit apa? Apa anu? Sinom grandel nggih. Nggih, sinom grandel apa? Wis sinom grandel. Grandel lho, Pak. Grandel. Apa sih sinom apa? Grandel. Ngau cetha sinom grandel. Ampun kleru. Ora, kleru sing endi no? Kok jenenge mancing ku ya anu ya. Lho, tegese engko nek kleru sandrale wong jenenge niku grandel. Nek ratu lek mancing kono ya. Awake dhewe ora tau mancing kok ning tetep gondel kok to. Ora. Iya. Karonse. Hah? Karonse kok kaya cantrik. Lho, kok cantrik ra etuk karonse? Ya ya entuk nek karonse iki paling ora sing lanang bagus. Biasane to? Ah iya. Iki sing elek-elek wae no. Agawe rucite Nenek seana ya iso tenan wong biyen kuwi lulusan jurusan tari kok. Karonse iso Mas biyen. Oh iya. Gambyong. Gambyong iso? Lah biyen wedok bang kok nari Mas nari wedok ngono. Oh. Mau jare agak panjoget doyak mbokku jarike jaluk ya. Tobat aku. Kok Mas. Ayo mbokmu sing kebang pas pitulasan Mas. Lagi pentas kok jarike dijaluk. Coba agak adus. Tak cukup jarike tak unjukkan ning panggung. Nek kelingan ki mesakake terus. Ah terus mbokmu mulai mlayu ning panggung nganggo apa-apa? Ya nganggo Mas. Nganggo ngepit. Ayo Nduk. Sing kono ya ngejak karonse karo aku. Mengku. Natya. Neno. Umpama munduta. Turu Pak De? Turu. Ora. Kok meneng wae? Ngrasake. Oh, jare nek meneng wae turu. Ora penak nek kira ngangler. Romane jarang. Rokmi ana kodhoke. Arah ajar mbeker apa? Ana kodhoke jare. Mengko bincile nang kene. Wis. Wis. Tar tamtu tak tu ibarat wong numpak prau Pak Prau lumampah tanpa
mangga sambel kemangi saking Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Ya, monggo.
Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis